dekang sole sole sole. Sang soyo dalurara sabyor kang lintang kumedap titit sunyo tengah wengi lumrang gandaning puspita karengganing putyanira sang dwijawara ambreng swaraning madu bronto manong som sa manong som sarining ke Yesus,
yuyu saking jarang gelagah ngrompyo-ngrompyo kurnarpanipun Raden Sunjaya ingkang sampun sirna margolayu kondur wonten kasidan jati badhe dipunaturaken para kadang-kadang Pandhawa dereng dumugi ngaturi kurnarpanipun Raden Sunjaya ketungkong praptane jaman gentos alam kita andalang gentos patet 6 dipun gentos patet songo sampun ngancik wancining goro-goro. Isin ingkang goro-goro langit gonjang ganti rat obat kang pra pati amben to si sirna we
beda agam melima punya prokon ambangun projo kang candala tetya sirna jail mata kilat ya sumingki surotiro jayaningrat lebu kening kana sutiala aduh layala aduh lai usmarata bersaruni besong ati sobra beda aku melima kuja prokon bangun projo kang sadala dadah sirna jahil mata kilek ya sumingkir Suruping Wangarko gumantri ngratri jroning wengi dering wonten ingkang kacarita namung gegambaraning arga Tursina arga waraning gunungan Tursina yang dicatur ana isine apa to marmane gunungan ginambar segitiga minangka perlambang uriping menungso wonten ing tribawana triwilangan telu bawana ngalami alam alam wonten tigang perangan alaming kebatinan alaming keramaian, alaming kelanggengan alaming kebatinan mapan wontening guwa garbo sangang wulan sepuluh dino kinandut wujuding jebing bayi wontening wetenganipun biyung alaming keramaian yaiku nunggal bongso nunggal negoro, nunggal tatanan yaiku ana ing jagat sesrawungan alam kelanggengan yaiku sukmo kalian rogo sampun pisah ono tetembungan asale ora ono dadi ono sawise ono malih mring asale ora ono purcuking gunungan ono kembang ponco warno kembang gandane wangi ponco iku limo warno rupo manungso ingkang gayuk luhur asmane kudu ngerti marang sembah ingkang limang perkoro ono gambaring kayu kastuba urip pange papat godhonge songo yen kiblating jagat papat wetan kidul kulon lor wadage manungso kadunungan nafsir patang perkara yaiku bumi geni banyu angin yen coro sedulur papate coro manungso supiya kamarak alua mahmud maina godhonge songo manungso urip kapurbo wiworo sangang perkara parandene ana gambare lutung menungso kudu sugih petung gambare ketek
aja nulodo lakune ketek. Yen lagi kumpul podo rukun, yen ono pangan podo pasulayan. Ono gambare macan, ono sisi kiwa tegese wong pinter kang tindake ngalisir saka paugeran. Najan kebo ning sisih tengen, najan wong bodho nanging lakune becik. Ono gambare kidang gajah miwah naga. Manungsa urip ora kena tumindak adigung adiguna. Adigang playune kidang ngendelake playune kang banter, adigung ngendelake kerosane yaiku playune gajah. Adiguna yaiku ngendelake marang kemandene. Awit manungsa ora ana kang sampurna, tegese wong sekti ana kalane apes, wong pinter ana kalane lali. Owah gingsir gilir gumanti nyokro manggilingan. Ana gambare gedhong suweng barake uripe manungsa. Yekti bakal mlebu ana ing alam kubur. Bondo dunya tanpa ginawa derajat pangkat bakal minggat. Apa kang minangka kanggo sanguning yaiku amal kang soleh. Makarti kang luhur ingkang migunani tumrap bebrayan agung. Kiwa tengene gunungan ana gambar buta loro kang denarane Cingkara Bala Balapatra. Yen cara malaikat iku mungkar kelawan akhir. Nedya takon sapa pangeranmu, sapa nabimu, lan sapa agamamu. Winaliki kekayon ana gegambaring abang-abang nggambarake menungsa kang ngalisir saka bebener, saka aturan negara, agama ingkang bisa anuwake goro-goro. Bengi ke kayong le. Dan mateng abang-abang. Orang kok kayong pada le. Semringa-semringa. Apa nuntuk ku bebadine pada perek-perek. Nyong sing ado dewek. Kayane yang bubali mbora. Mengenai nubar kone mati lah deleng tek anu ulah suara jaran-jaran cilik yang lekong. Thank you.
dene kaya ngapa? Kompak kena. Ayo. Babon nganti tekan dereh. Deleng jaran-jaran cilik nyekel mic kabeh. Garingan bae, garingan. Garingan bae. Garingan aja citing-citing cak cek cak cek. Cek. Cekel sing blondo. Teka bane nang mamas. Mamas sih kepengin hiburan jajar orang mumet apa. Jajar orang mumet apa. Abani nang aku. Deleng. Ke jaru-jara ya wenen dari nomor galo apa. Aruan jinang ngisor salon. Yo teka bani. Ciro lu. Jaran kepang, jaran mangan pari, jaran kepang, jaran mangan pari, manggut manggut lambi abang si marai riok soterena riok jomblangan nak. Domak ini aduh enak ngarepe sukro. Aduh enak wong nyong aduh enak wong banyu putih. Siji-siji apa? Iya, main-main ora ayo. Labas jaran-jaran terus bablas ayo. Jaran-jaran cilik iya. Gatut kaca edan, kalang gatut kaca edan, omae kapoletan, sapa-sapa wani, sapa-sapa wani, gatut kaca edan, ayo kaca wani, ayo kaca wani,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Elah, jawab salam ge. Wajib. Wajib. Wong didoang kena selamat ora gelem sing ora jawab ora kepengin didoang kena selamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duh, sikus kaya bocah TK. Kulo jawab jelanter-jelanter temen. Duh. Kang Gareng, Kang Bawor. Iya, Tong. Iya, Tong, kepriwe? Wah. Wis ngancik. Goro-goro. Heeh. Awake dhewe tinimbalan. Tinimbalan, heeh. Ana ing Grumbul. Karanganyar kene, Desa Kedung Benda. Heeh. Menika wonten dalemipun Bapak Kadus. Heeh. Dalam rangka apa, Tong? Tasakuran bumi. Oh. Tasakuran bumi, nanging tasakuran bumi ning Grumbul. Oh iya. Dalam rangka tasakuran bumi, mau ya wis dianakake ruatan bumi. Ya muga-muga kanthi acara tasakuran bumi iki mau Grumbul kene dadi tansah ayom hayem tentrem. Apa kang tinandur tukul kang sinebar babar. Ya sing dagang tambah laris. Sing dadi pegawe ya pegawe kang bisa migunane tumrap bebrayane urip. Ya tak dongake kabeh sing dadi seniman seniwati ya seniman sing bener. Jam bludus. Iya kabeh tak dongake kabeh para bakul sing dodok kemroyok sing adeg gembrejeg laris manis Tanjung Kipul
dagangannya lari duitnya kumpul. Mau nyong dagangannya payu duitnya tongkoh. Iya, moga-moga bari kang esuk yang kumpul maning. Amin. Kadar kari ngamin iki. Amin ora melu. Iki dalam rangka acara tasakuran bumi. Tasakuran bumi. Yo, iki kalebet nguri-uri kabudayan. Yo wis didawake ana ing kitab agama Islam kang unine kaya ngene yen ora luput. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum min adzabi lasyadid. Allah. Kowe pinter ya, Tong. Kowe nembe setitik. Gue nembes setitik, gue lagu sih ngendep-ndep baik aja duwur-duwur. Ya iya, lagu gue kira-kira artinya apa gue? Lagi artinya kaya gini. Sopo wonge kang duwe rasa syukur maring nikmatku yaiku Allah subhanahu wa ta'ala Gusti kang murbeng jagat. Gue arep ditambah nikmate. Wong sing gedake rasa syukure marang Gusti kang kusut jagat ki bakal ditambah nikmate. Nanging kosok baline wong sing kufur karo nikmate Gusti kang kuwasa jagat, kuwi malah dadi kapitunan dadi ciloko. Malah luput katurangane cara basa Indonesia niki siksaan yang amat pedih sekali. Muli ngomong pedih medeni temen. Lah kuwi. Ana meneh bola bali oneng surah Ar-Rahman wis dingendikake fabi ayyi ala rabbikum matikadiban nikmat mana lagi yang kamu dustakan pirang-pirang ujar-ujare kowe Gusti kang kuwasa jagat wis paring pirang-pirang kenikmatan maring awake dhewe. Contone Rika ngrambekan diitung sesrotan 1000 ndeleng sedina ping pirang nguli nyerot ambekan. Ayo. Ora hitungan, urung anger ngos-ngosan. Lah urung anger lagi ngos-ngosan karo dledeg. Lah bola bali. Ngos-ngos. Suara kena diitung. Kalau kalkulator ora ketemu. Kalau ketemu lah wong bola bali nganti amplope salah. Ya iya. Lha iki wong ning dusun Karang Anyar kene nganakake tasakuran bumi kelebet nguri-uri budaya ya mujudake rasa syukur. Lagi pepundenku podo kerso rawuh iya ora supe ngaturake marang pepunden ngatur kok no marang pepunden nun semu dumateng poro sesepuh pini sepuh poro alim poro ulama ingkang lenggah wonten ing desa Kedung Bedah mriki khususipun wonten ing Grumbul mriki. Kula nyuwun dumateng sawabipun dumateng Bapak Kepala Desa sak perangkatipun ingkang tansah kawula hormati. Dumateng Bapak Muspika Kecamatan sandhanipun ingkang tansah kawula hormati ugi. Walah wau kersa nyumbang lagu sareng Bapak Lurah matur nuwun sanget. Wah kula rumaos bingah mbok mangke menawi badhe kersa nyumbang malih mboten napa-napa. Ugi dumateng para warga masyarakat wonten ing Grumbul mriki ingkang tansah kawuluh hormati kula nyuwun dumateng sawetipun muga-muga panjenengan uga tansah kalih saking rubeda kalih saking sambekala Bagas Waras ya Tong. Ya ugi dumateng pepunden dalang ingkang wonten ing tlatah wilayah Kecamatan Nusawungu pepunden kula Bapak Suratman Mas Dalang Ratman pepunden kula. Niki kula nderek silaturahim ugi ingkang kanca-kanca seniman dalang ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal. Kula nyuwun doa restunipun nderek silaturahim wonten ing dalu menika. Mugi-mugi panjenengan nggih sami kathah rejekinipun kula tansah ndonga. Muga-muga dalang wilayah kene pada berkibar ya Kang. Amin ya. Yen doa kena ya sing apik-apik. Yo iya. Dumateng
rencang-rencang kula Bima Sakti Entertainment. Lah menika malah kelersan pun sampun request kelebet Bapak Kuswanto, Bapak Sudibyo, Bapak Eko saking Jatilawang kersa rawuh. Lah menika Bapak Kayim ugi kersa rawuh. Pirang-pirang banget pepundenku Bapak Sudiwaris ya rawuh. Pepundenku saking Kemojing Bapak Sumadi, pepundenku saking Mergawati Bapak Trisno. Kancaku saking Pekuncen ugi kersa rawuh. Wah, bola-bali SMS kali kula matur nuwun nyengkuyung dateng kula. Regeng banget ing wengi iki yo. Kang jan regeng banget ora kaya sing wis-wis yo iya. Sempenting kuwi bisa bagi lah. Lah iki minangka kanggo ngaso sawetara. Wis ngancik wancining goro-goro. Iki wis Baratayuda Jaya Binangun wis pirang dina kandhek. Ya muga-muga wae Gusti-gustiku Pandhawa padha bisa netepi darmaning satriya ya Kang. Iya, muga-muga bisa netepi darmaning satriya. Iya, muga-muga bae. Ya kanggo minangkani ngaso sawetara meningno pikir. Ora ketang sagongan ronggongan. Iya. Aku pengin anu suwe banget ora krungu. Menika kangge para sesepuh bini sepuh rumiyin gampil mangke campur sari. Iya, ya kabeh-kabeh ya anu diminangkane kabeh ya. Genah wong minangkane wong pirang-pirang ki ya saka lomangsane nek diminangkane kabeh ora kebagian wektune. Angger kurang ya ngesuk nanggap maning kuwi. Iya. Lan kula go nyuwun doa restu benjang wonten siap-api tanggal 6 malam 7 go. Derek silaturahmi malih wonten ing Desa Kedung Benda. Mugi-mugi mboten wonten alang satunggal punapa. Lan mugi-mugi ingkang kagungan dalem menika ingkang kajibah kepanggenan wonten ing pagelaran dalu menika tansah dipun paringi rejeki ingkang halal ingkang barokah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Aku kepengin kutut manggung ora ketang segongan ronggongan lah. Ya. Jejel kutut manggung suaka marga satwa. Marga satwa. Kinang ndi ki wong? Ya sibuk dewek kok oke. Iya. Mengko gampang campur sariane anak Kang Turiman iki. Nah, beres. Beres lah. Ora beres beres nah dewek. Monggo dipun laras dipasaken antara itu dan ini. Monggo Bu. Langsung mawon. Langsung lah kepenakan langsung kok. Wengi. Wengi. Oh.
kepenak temen ya, kepenak kalau panakanannya duren. Duren Suaka Marga Satlan kan pakan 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 nona anane di malah takbir pakan pakan makono limano ekuto kandang temen kang turi mandek. Nggih niki. Nggih didhawuhi. Tan mercon risit mau do ngarep mangkat. Sayange wingi nang Jawa Barat ora melu. Ora melu dilalah nggih wonten job. Lah nyong kelangan dulur lanang ya. Yo. Tewa tirta. Tewa. Sandingannya ngantinya duren. Monggo dipun laras, dipun gerambyang Gunung Sari Nas. Terima kasih.
ada baik. Iya. Gareng iya dong kepriwe ayo podo merepeki doro punto dewa doro werkudoro doro nakulo doro satewa doro janoko Gusti Prabu Kresno mbok ono dawuk dawopo awit iki sawetara Barata Yudha durung kawistara ayo pada merepeki maring pakuwon gumala wiya. Ayo, podo merepeki maring pakuwon Gumala Wiya.